Alhamdulillah. Mak, Kok omah apa? lanang iki piro iku mang? Wis umi. Oh iya, kan kano arek. Tak ada nih. Oh, sampean ngadak-ngadakno. Ya, Mari Sri. dibelanjakno. Lah Ada nanti bulan arekku yang mang. opo Sri? Bedaan Anjene arekku gak rudalan, Mak. Saken nih. Anjene gara-gara sampean ngaku tene barengi Umi iku lho, kok iso sampean bareng aku. Wong dhek ya dhe sepeda dhewe, engko cek tuku bensin. Lah anjene arekku kan biasa kan diterno Pak Sobirin. Oh, Terus sepeda dhewe. Ya apa iki? Eh? Golek ya. dinteni sik Sri. Wis dinteni sih ae. Dinteni ndek Ya omah. apa lek wong ngamuk Mak nang aku, Mak. Ya urusanmu penting aku teko omah wis Beling. Lah ya Pare apa? ding lho mbak aku lho. Iya ya Wis dinteni nek jero ae wis ae. Aduh ya Allah, akhirnya aku tutup omah rek. Dua bal bedes Korea seluruh kemarin tak belanja no aku. Tak tinggal iku sepeda Sri. Oh, anjene wamak anjene. Mi, gua arek iki lho. Ya Allah Mi. Aku sama niku gal iku lho. Lah sampean iku lho, lah suwe duduk-duduk kupat. Lho kok lak ro dhewe aku ya gak tahu sepedaan dhewe ngene biasa mbek Pak Sobirin. Lah makner lho Mi. Boleh makner apa boleh aku? Ya sampean. Oh ya wis tak belanjakno koyo ngene iki kok. Lah makner kok ndak cepet-cepet. Soale jare nggo banyu. Aduh. Ya apa iki rek? Ladangku pore. Makner yen